Nganti kowe lan kadangmu si datang padha dicegat. Perkawisipun jembleme Endang Mustikasari niku badhe kula pek. Wis seneng. Mungkin seneng karo aku Endang. Oh, kula seneng kali Endang Mustikasari. Ngono. Kendar ta, kula kok. Kowe yo seneng ta? Sangat ambil turun seneng inggih. Ini ya sing seneng ora aku dhewe. Lah nek kula aku ya ora seneng. Kalau seneng aku dhisik. Oke. Aku derek-derek sidang Romo urung rampung, Romo urung rampung. Terus pundi yo? Senenge Romo karo Endang Mustika kuwi pindhane anak karo bapak. Tapi kalau masalah aku seneng karo aku dhewe, bapak saiki iki Bapak saiki lho. Ya aku kebiyen takon. Nggih. Ngene ya. Terus pundi kok? Iki pripun, Romo? Umpama wong tuwa joget dadi. Kowe seneng Endang Mustika. Nggih. Tak akeh mesti kene yo. Nggih. Wong tuwa ben adil. Bisa karo itu piye? Kula ngadap. Wis bisa. Nggih, kowe. Kowe ben dhuwur. Tak setengah. Yo. Enggak, wis datang. Bisa. Kula. Kula sing ngomong. Aku saksi ngomong kula. Kowe Nggih. sing baru juga. Kula. Ah, lah kula adil to. Ah, adil, adil. Saya. Nggih. Kowe sing kok pitampi. Aku nggih. Kawin. Pundi? Ngomong ora nate. Nggih. Nanti sirahku apa sing paduan gawe bapa ra kena pojok. Kowe kudu ngerti gawe bapa anggo tugas seswa nek sing kudu bisa bojo mangan.